Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan saged bangun gesang sesarengan ingkang asung katentreman. Awit menapa lumantar bangun gesang sesarengan sing asung katentreman, asung energi positif setunggalan setunggalipun, kula panjenengan sansaya gampil anggenipun ngraosaken kratoning Allah. Awit kratoning Allah menika boten kados kraton Solo utawi kraton Ngayogyakarta sing wonten blegere, wonten alamate, mapan wonten panggenan sing cetha. Kratoning Allah menika swasana ingkang kabangun ana ing tengah-tengahing awake dhewe. Mila boten saged kratoning Allah ki neng Gua Maria Tritis, kratoning Allah ki ana ing Gua Maria Kerep, kratoning Allah ki ana ing Gua Maria Sendangsono. Boten mekaten. Ning kados pundi swasana pasrawungane awake dhewe sing tentrem, ayem, adem menika sing njalari kula panjenengan saged ngraosaken rawuhe kratoning Allah. Bangun gesang sesarengan sing sae penting banget kanggo awake dhewe asung kasantosan ing iman kapitadosan bab kratoning Allah. Wonten ing brayat kemawon yen suami istri anak menika saged bangun gesang sesarengan sing sae, leda pangandikan menika kanthi tembung-tembung sing sae, positif, saling menguatkan. Nah menika gesang bebrayatan ya saged ngraosaken kratoning Allah. Ning kosok wangsule yen suami istri anak anggone ngendika menika kanthi tembung-tembung sing kasar, tembung-tembung sing ngasorake, tembung-tembung sing saru umpamane. Nah, ora bakal bisa ngraosake kratoning Allah. Anane ya kratoning setan, kratoning kewan. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid dalem lan tiyang kathah kados pundi rawuhipun kratoning Allah menika. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 17 ayat 2 ngantos dumugi selangkung. Nalika samono Gusti Yesus disuwuni priksa wong-wong Parisi kapan rawuhe kratoning Allah. Gusti paring wangsulan. Rawuhe kratoning Allah iku ora kasat mata, ora kena dikandhakake gila ana ing kene utawa galo ana ing kono. Awit kratoning Allah iku ana ing tengah-tengahmu. Sabanjure Gusti ngandika marang para murid dalem, bakal tekan titi mangsane kowe kepengin banget nyipati putraning manungsa sedina wae, nanging kowe ora bakal menangi.
yen ana wong kandha galo ana ing kono utawa gilo ana ing kene, aja kok parani lan aja kok etutake, awit samangsa wis tekan titi mangsane putraning manungsa bakal rawuh kaya tatit gumebyar sing kumilat saka langit sing siji tekan langit sijine. Nanging sadurunge iku panjenengane kudu nandhang sangsara dhisik lan dibuang dening bangsa iki. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madhangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus paring jawaban marang tiang-tiang Parisi ingkang nyuwun pirsa kapan rawuhe kratoning Allah. Gusti paring pitedah bilih kratoning Allah boten wonten ing papan tertentu, galo ana ing kono utawa gilo ana ing kene. Lan para murid dalem lajeng nggih diparingi kasantosan lan penjelasan yen ana wong sing ngendika bilih putraning Allah utawi rawuhe kratoning Allah menika gilo ana ing kene utawa galo ana ing kono, aja diparani, aja dietutake, awit tumraping Gusti Yesus kratoning Allah kuwi ana ing tengah-tengahmu. Dados caket banget karo awake dhewe, caket banget karo para murid. Mung kantun bisa ngrasakake, bisa mbuka manah kanthi sawetahe mboten. Supados menapa atine awake dhewe peka, sensitif marang rawuhe kratoning Allah menika. Caranipun menapa? Kados ingkang kula aturaken kala wau, awake dhewe mbangun manah sing penuh kabungahan, manah sing penuh katresnan, manah sing penuh kapredulen dumateng sesami, menggaing kawilujengan, menggaing katentreman, menggaing kasaenan. Gusti Yesus paring pitedah kratoning Allah menika nggih rawuhe putraning manungsa sing bakal nandhang sangsara seda sinalip lan dados tebusan tumraping sedaya dosa lan kuasaning pati. Kanthi Gusti Yesus sangsara seda, pati sampun kawon lan dosa sampun kalebur sirna. Wontene napa? Nggih kawilujengan, panebusan, kasaenan, katentreman lan sedaya kautamaning iman. Mila kula panjenengan kaajak kados pundi wonten ing gesang, ugi wonten ing media-media sosial nggih ngendikake, ngupload maneka warni sing sae. Mbok menawi awake dhewe kuciwa, mbok menawi awake dhewe ra trima, ning kados pundi awake dhewe bisa milih tembung-tembung sing sae kanggo bangun urip bebarengan sing ugi sae. Kadangkala awake dhewe nek wis kecewa, nek ora trima, nek ora sependapat, kadangkala terus ngelek-elek utawa nganggep aku sing luwih bener, wong liya sing beda karo pendapatku salah, kleru, elek lan sapanunggalane. Yen mekaten, awake dhewe ra bisa ngrasakake kratoning Allah, ora bisa mbangun kratoning Allah. Lan pengalaman-pengalaman kula kinten Bapak Ibu simbah-simbah para kadang kinasih ing media sosial, yen kula panjenengan boten wicaksana lan ngatos-atos, awake dhewe ya malah dadi pribadi-pribadi sing bangun kratoning naraka, kratoning setan. Merga apa? Ya sing awake dhewe upload utawi nggih sing dadi tembung-tembungane awake dhewe, sing dadi statuse awake dhewe. Gusti Yesus ngajak para murid dalem supados wonten ing gesang sesarengan mirungganipun wonten ing Keuskupan Agung Semarang taun ngajeng
taun 2026 menika gadai idam-idaman bangun pasamuan suci sing bahagia, menginspirasi lan menyejahterakan. Kula kinten kebahagiaan menika nggih yen kula panjenengan saged bangun energi positif wonten ing gesang sesarengan. Mbok menawa kenyataane negatif, mbok menawa atine awake dhewe, pikirane awake dhewe negatif, ning kados pundi bangun gesang sesarengan memancarkan sing positif. Mila atine awake dhewe sing dadi sumbering energi, sumbering katresnan, tahtaning Allah tansah positif. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.